sari nyenengke ati apa maneh disambi karo jogetan dadekake lali sakabeh rujak sinom dicampur jenang gula bisa gawe awak mlebes jare Mas Joko atine bingung mergo mendem wedokan saben dina nyidam sari tansah kelingan ha ayo kanca dolan-dolan ning taman juruk aja lali unjukane susu murni pancen rame apa maneh dina minggu ning Bengawan Solo ora krasa lingsir wengi rujak iki sing tetel jare Mbak Sumi rondo kempling sing marake bisa ngimpi ra percaya takon wae karo Mbah Dukun karepen lega anggonmu nandang wuyo awan-awan paling enak mangan rujak campur sari nyenengke ati apa maneh disambi karo jogetan dadekake lali sakabeh rujak sinom dicampur jenang gula bisa gawe awak mlebes jare Mas Joko atine bingung mergo mendem wedokan saben dina nyidam sari tansah kelingan ayo kanca dolan-dolan ning taman juruk aja lali unjukane susu murni pancen rame apa maneh dina minggu ning Bengawan Solo ora krasa lingsir wengi rujak iki sing tetel jare Mbak Sumi rondo kempling sing